Wah, apa? Lu, yo kakak. Yo, what? Wah. Ana dongeng entek-entek si temunggal patena ana temunggal apa dosane dosa ngungkuli sasana aja tindak kewalan lah iya bener kandhamu sombar kedewasaan jagat Dewa Bathara ora pangkling Yayi Antarja maglah kaya ndo mentang kaya gendhewa nang ngarepanipun Kakang Yayi Antarja. Semono uga aku ora bakal pangkling Kakang Buma Suteja Narakasura. Nitik marang lekering Wedana tebunging limba Kakang Suteja bakal duwe kawigaten marang Paman Sedewa. Mula kang saka kuwi Kakang Suteja Narakasura. Aja ndadekake pinggeting penggalih menawa kudune Kakang Suteja bakal nemoni marang Paman Pragil Paman Sedewa. Ora ana Paman Sedewa sing ana Antarja. Wah, keparat. Yen ngono tunggal sedya marang karwane Paman Sedewa. Apa abang mapan aku dawuhan derekake marang tindake Paman Sedewa saka kersane para pepundhen Pandhawa. Bapu Babargawa. Wis wektu dina iki tak blakake nggonku duwe karep. Ora kena para Pandhawa ngridulaku ngene Kanjeng Rama bakal gayuh tumurun Wayu Surapati. Yen Kanjeng Rama wis rampung nggone kaya Wayu Surapati pinaringake marang Suteja Narakasura, kena para Pandhawa bakal mboyong marang Kanjeng Rama ana ing Praja Ngamarta. Upama aku meksa supaya Wa Prabu rawuh menyang negara Ngamarta, tan kurunga kowe sulaya marang pun Kakang. Upama aku wani marang Kakang Suteja Narakasura. Wah, alat-alat. Rumangsa nganti kaya seret nyawamu wen. Arep kenceng keng dari pakulitanmu atos dari balungmu. Tangeh lamun ki menang marang pun Kakang Suteja Narakasura yen ki bakal golek dadaning perkara. Kakang Suteja Narakasura. Aja kumalungkum, aja gumendung. Sak dhuwuring langit kuwi ana langit. Tegese sak dhuwure wong sepi sing ana wong sepi. Nanging sak dhuwure wong wani ana wong kang bakal wani. Apa dianggep Antarja kuwi wedi marang Kakang Suteja Narakasura. Wani marang Kakang sing tak wedeni apamu. Kruya sak madya bala negara ing tradisi ora bakal tinggal gelanggang colong bayu. Bapu Babargawa. Ora yang kedepake tebak dadamu muntah getih kurang beco. Pecat nyawamu ya kowe. Patulan tinggal loncat kelakon kewirangan tanding marang Antarja Kakang Suteja Narakasura. Yo yo. What?